Kayak made kabul toh. Oh, iya tak paranane, tak jalukane tambah. Oke. Ben kok krasa lho. Sik. Ki mana wonge? Oh iya. Made, gila. Apa to ki le? Alah saiding ya ngetan-ngetan, Made. Wah, aku suwi ra tau mendem ya le. Iya to Ki. Alah kono Madek, sowan rasakan tebangan. Alah tiba ki mengacara to le. Lah ombene apa ki? Alah biasa Made, AM. Tapi bisa ngi ya le ya. Heeh. Le, saya. Oke, Made. Jangan jarene pisan lho, Ri. Ayo Made, derono. Wis ayo, ngenteni opo? Lah emang kok ndi to Made? Boleh anakku le, sewengi ra mulih. Sing ndi? Sing penyok apa sing peni? Yo peni to le, lelek penyok mulih ra mulih ra pati tak pikir. Sik ya. Oh. Ya aja ngono to, Made. Wong padha-padha anake kok dibedak-bedakne. Lah wong menungso lho penggaweane nggur mbadok turu, karon renek ora apa-apa le. Made, tambah ono sak-sak tengkas lho. Biar otok krasa engko. Masalah tambah ki gampang le. Penting ki ndang dubung isik. Oke. Duh, wayahku nek to ki. Loh, ini apa kok gerombol-gerombol kayak? Kayak koyo kabel to. Lho Made, nek sapa kae? Sopo to nek sopo-sopo kok. Tenang ya lho. Kene iki daerah kekuasaanku. Kae Made. Deloken kan. Sopo to jane? Ingon sik kan. Boy! Mati aku. Lah nyapo ndruwo kok rene barang. Pancet asu kowe, Bol. Bayo, sambat ora bongkol lah kok tiba dem-deman iki kene. Sing nom karo sing tuwek kok padha dene kabeh ra kena panutan. Ngene kok negara kon maju kon ndi? Boy! Kabul!